Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng para siswa, pripun kabare dinten menika? Mugi-mugi para siswa sehat sedaya nggih. Para siswa, wonten ing pepanggihan dinten menika Bu Eka badhe ngandharaken bab Serat Wedhatama Pupuh Kinanti. Sugeng midhangetaken, matur nuwun. Kompetensi dasar 3.1 menelaah teks Serat Wedhatama Pupuh Kinanti. Indikator 3.1.2 menganalisis isi teks Serat Wedhatama Pupuh Kinanti. Gatekno tembang kinanti iki. Mongko kantining tumuwuh salami mung awas eling lukitaning alam dadi wirya ning dumati supadinir ing sangsaya yeku pangreksaning urip. Cara nganalisis isi tembang. 1. Negesi tembung angel. Tuladha ana ing ngisor iki nggih. Loro, gawe wedharan utawa penjelasan isi saben larik. Tuladha, larik kapisan mongko kantining tumuwuh. Wedharane dadi kanthi tumuwuhing utawa tukule niat ing sajroning ati. 3. Sakwise ngerti isi saben larik tembang, banjur gawe simpulan isi tembang sakpada utawa sak bait. 4. Isi tembang sakpada utawa sak bait iku banjur ditulis kanthi wujud paragraf. Nah, para siswa, iku sing diarani gancaran tembang. Gampil nggih? Wilujeng sinau. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.